Oh, mila yo diaturke cok lelagon Idul Fitri mergo iki ujupe halal bihalal. Monggo tak derekke yo buka saka saron. Ayo monggo tak derekke yo. Monggo cok. Yuk. Bareng. Allah, pur. Cetok, ayo. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wangi, tapi kondo mata lebaran joto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wangi, dadi kondo tumapa lebaran joto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira. Alhamdulillah sampun katur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Kabeh ki apa to sing digoleki? Yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa, Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih mboten. Napa-napa niku wong jenenge menungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karep ben saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awong ya anu napa niku piyai niku nek wis apura ing ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Mboten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Mas Gareng. Nun. Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Ya mbaka siji diaturke. Ki ditanjakke, Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih swasanane sik swasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah.
Nggih. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya. Kairo nu. Wis lintang saka Kairo sisan. Ulah kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nidaki Mas Gareng ini Mataram Mas Anggit. Yo, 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 yo. Hai Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik, kondange Pripun to? ngarane kaya Ade? pring iki maksudnya piye? Lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya. Pawakan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing Nggih. penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lengge awet saking mriko wau sampun. Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sampun mirsani. Saka Blitar enek, saka Wah, Surabaya enek, Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember Mas enek. Dalang. Dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratku kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. Leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya De, ya panjenengan. pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya Pinten? ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe Nggih. murid yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang Kairo. amin matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Ah, nggih. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana Nggih, pundutan leres. lagu Nggih, Mbak saka- Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken Podang Kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Samenika. jelas Oh, nggak ngaten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Oh, Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak
Mergo ketamon iki juragan iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Pedang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, pedang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadian wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit undang iki piye to, Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? Kowe nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak luar De. biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek ngenyek wong sak penake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitengantropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo. kerpus bareng. Ya, Nduk. Diucapkan ugi Pak De. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Kyai anu Kyai Kyai Salam Dono nggih Mulya. Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ra apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Nggih. Pak De. Anu, Halus manis merak hati. Sehinggan kula golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Apik. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone isih nyenah sayang bakal terangganku golek ora krasa isa awan nganti bengi
Omake Gondomino. Adudut hati. Yo kendangane tangan di omake. Saya datang nak seranani setingkat Bumi. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angkrem meneh. Nek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono iki piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun crita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki rung duwe ragat poliklinik. Oh, dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Yo ngemis apa piye? Iya. Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan, anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparo lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas. Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonuse sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah, kalau sakit ya tetap sedih.
sedih. Nggih, mula Ngoten, hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, to atine disenengke, beban pikirane ora usah digawe abot. aku tau dikandani anakku, Pripun? Pak. Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duwe duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kon joget didelok anake. Yo. Ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Loh. Jan elok tenan. Lancar men dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi mau lho. Iya. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe yen arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo, mataram. Turun. Yo. Jarwing, Jarwo. Jarwing. Jarwo. Enake. Ngentan bali Apa setyane kelakon. ngono wae. Sing sayo sing rukun lalomo. Alhamdulillah. Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten Ya lho. ngono ki lho resikone sindian yang nganggone jarik cap-capan iki ngono kuwi. Kenyek jenengan ki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak ngene iki? benak kene. Alah, wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus asine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh. Masya Allah, hebat patut tenan. dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Ayo. Mas Gareng iku pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mele dalange ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun. niki ugi salam hormat Saking- untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Nggih, Wah, matur. beliau ki nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. Minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mengke ora ketang sak cenglingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mengke anu kersane duet karo anu adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzar Wening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, ke awak. Loh. Kawak piye ta? Omamu lak ke awak to. Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kok Kediri, senengane kota buka Kediri. ganti jeneng. Oh, diplesetke. Ya lah, ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah. Kita mula Nggih. Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang
kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, alhamdulillah. Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Apa-apa. Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, betul. Nggih ta? Nggih. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Bu Suning. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, Oke. ngaten. Ya. Nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo, mentaramke, Cok. Mentaramke, Cok. Ayo. Timun Sidara, Ayo bangun bareng-bareng. Bae neraka sampirke. Suning, Ibu Suning. Oh, niki Bu Suning sampun Anu, nun sewu, kepengin genake. Bu Suning dalemipun pundi, Bu? Le. Loh, Mas, kok sampean pateni to, Mas? Miki babat. Nah, monggo Bu, dipun. Asli kene Mas Gareng. Asli Wonosala. Kedung Wonosalam. Salam. Kedung Salam. Nun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Aduh, nak dulur berarti. Nggih. Nak dulur, alhamdulillah. Ngasta menapa, Bu? Tani Pak pisan Pak. Tani. Pensiunan. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Lah aku kira-kira? dosa apa wae gelem. Loh. Gus Gembel kuwi kena. Oh ya, kok Nggih, Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De ya. Alat berat wis Alhamdulillah. apa wae. Apa wae? Apa wae beliau lakukan. Heeh, awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane nika kula tanggapan nggih serak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, tadi manut karo sing nimbali. Nggih, leres. Sesuk Sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sido ora wi? anu Infone ngono infone. anu kijinge iki khusus nggo wong wedok nggonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu Aku apa? tak keri. Kok nesu Kok apa? nesunan? Dagelan ra leh nesunan. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok kijing. Lah Lah kok rezekine wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? Ora wedi keri. Loh, ora ya ora usah wedi kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Wes iki ora masuk akal. Kok ora masuk akal. Oh nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Ah, iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu?
kalian Mbak Napa? Prigel lah, monggo. Nggih, napa, Bu? Monggo. Anu biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak De. Oh, napa lagune napa? Napa lagu sing dereng digawe? Monggo. Nggih, biasanya gluduk asmara niku lho. Gubuk gluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono aja kaya ngono. Gubuk kok gluduk. Kleru dibenerke to putune. Jenengan lho bulan iki. Kuwi lho, nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya gubuk asmara iso. Gubuk aswajik. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten membayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Bawa bawi. Wis wae ora dianu ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing Ayo, ayo. bawa Yo. Nduk Prigel. Ya. Ini apa guyang-guyu nanggap dhewe guyu. Ya. Ya, Nduk. Ya. Malam Minggu. Lagu lawas ki malam Minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan Kidalang Bayu. Mesam-mesem kowe sese nyokot debok kuwi delon. apa rumasamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. Badan kedung salam. Badan kedung salam. Ini kita kedung salam, to leres nggih, Bu? Ya, kedung salam. Mengetiri yoyo fitri bagya mulya tinebena ing Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Nggih menika tembangipun gubuk asmara. Monggo Bu Suning. Bukan celuk nggih Bu. Monggo. Yuet luwiwat. Nah, ayo. Lagu Yuet Vokale tambahi Mas Medet.
iya iya. Ngerangin Mas Nanda. Yuk Kak, yuk. Monggo. Liwat aku kelingan Kira kedhi kowe. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak, yo. Monggo. Cak. Terima kasih. Mbak Nuwun, Ibu Wah, luar Suni. biasa. Mas Gareng. Matur nuwun nggih, Bu. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Bu. Matur. Sehat terus, sehat Pangsang terus. yuswanipun nggih, pangestunipun. Nggih, monggo. Nggih, Bu. Matur nuwun, Ah, matur nuwun. Bu niki ora adil. Nggih. Lah ngapa ta? Karo prigel cipika-cipiki karo aku ora cipika. Alah, alah. Alah. Dek arep ngopo kok. Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok Oh. dicipan-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon. Nyapa? Kowe rung tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung.